gandrung. Coba. Tapi tak? Dawa ngayu. Brengos saya kena nggo gender. Mangan umpone kaya nyantel kono. Pak Wit langsung salah tingkah lho Mas. Aku iki arep ngingu ben rodok kandel ngono kuwi ora ketekan. Ojo Mas, gak patut sampean Tak Mas. tukoke obat penumbuh kumis. Tak share-ne kene. Iso Mas. Lah aku iki mlaku kudanan. Luntur. Berarti luntur lah ngedok ning kabupaten kono to. Sopo sepi yetinge. Ayo kok enak-enak. Duh wong ayu. Kok alarne Mas? Ngetes kendang apa kalaran? Jajal kendang, mlempem porang. Ketoke lek bibit ki sirik nek aku nyedak wong ayu. Pepujane ngati. Dalem Kang Mas Sendon. Heeh, suarane Empuk ya, sing Mas. panggah. Tak tukane sarung wong. Ngelem suaraku apik, tak tukane sarung. Iki takon ngirim rekening. Kaya ngene wong nandang asmara. Ya. Wong giling nandang asmara bebasane mangan radoyan, turu ora jenak wong ayu. Ngoten Kang Mas. Yen aku turu mlumah gawang-gawang, siramu katon ana ing gendeng. Selalu terbayang dan teringat di mata. Yen aku turu miring awakmu ana ing tembok, katon mesem. Aku terlihat ya Mas. Iya, yen aku murep diajeng. Pripun Mas? Ora menak. Orang ketok Mas. Galare ketok nyengkal diajeng. Apa to mung aku dhewe. Duh dewa irungmu bangir kaya centelan klambi wong ayu. Saestu Kang Mas. Iya. Lakon dadi bojomu sliramu ora tak tengi diajeng. Loh, Lah pripun Kang Mas? Eman-eman bodimu. Loh, kula pengen ditengi lho Kang Mas. Aja eman-eman awakmu ben ngene ben inting sing tak tengi tanggoku wae. Panjenengan iku pripun to Kang Mas? Aku ngeman awakmu. Panjingan lho. Biasane nek wis meteng terus rusak. Sakjanipun panjenengan iku tresna napa mboten kalian kula? Blek tersane sentun karo sliramu, aku mau ngeman awakmu diajeng. Lah becik sing tak tengi mung aja takut-takut. Ora ya Mas. Ora. Aku lingan Sri Tanjung kae lho Mas. Duh dewa Jawata gong welasana mring wak mami. Ayu tenan lho kowe. Saestu Kang Mas. Andeng-andengmu ana ing pipi. Artasipun menapa Kang Mas? Pandeng tambah merak ati. Ngoten. Nyapa sirik lho, sirik to. Pengen lho Mas. Andeng-andengmu manggon ana gulu diajeng. Tegesipun menapa Bareng tak Kang Mas? pandeng sliramu tambah ayu. Mila Kang Mas. Sing guyu ki tak aku. Kowe ki aja ndisiki. Nek aku guyu ki lagi guyu ngono lho ya. Niku pengen lho Mas. Andeng-andengmu ana udel. Loh, panjenengan nembe kenal niki wau nembe gandrung kali kula kok jenengan sampun dugi mriku Kang Mas. Mau tak inceng pasalin. Oh, Bareng tak mandeng sliramu pancen bocah sing kendel dah ayu. ngoten Kang. Bareng andeng-andengmu manggon ana ing selakang. Kula mau dereng salin lho Mas. Hara coba sapa sing salin mau sing sampean tingali sinten? Put aja-aja engko Bu Hesti. Bu, jenengan mau diinceng kalian Mas Enton apa mboten, Bu? Lah dadalah, diinceng Mas. Bu ini ora malah kon nginceng. Lah pripun? Rene aton delok om. Rene tak delok dudu andeng-andeng. Lah napa Mas? Borok. Besok bocah emang iki. Besok kapan ketekan jejer lan wong ayu. Mapan ana ing pepangkonku kene diajeng.
Lho nggih Kang Mas. Roman ki sing tenanan lho Mas. Saestu niki kuat nggih? Kuat wis to. Umpamanira nah kudu. Mas, sehat nggih? Sehat. Wau sampun mik jamu? Jamu kuat. Saestu? Purwoceng tak umumnya. Umpamanira nah kudu. Kuat lho Mas. Kuat tanpa Bar mik jamu lho Mas ya Mas. jamu prau. Kuat ya Mas? Anak, Kuat Mas. anak, Kuat lho ya. ngadeg apa? Ngono kok ngakune sik Joko kalih kula to panjenengan iki. Leres Mas. ngendikane ku jenengan Mak Cange. Piye? Jebul nek wis tuwek iki kabeh sarwa suda. Sasat saraing Jaladri. Ya. Terus Nyidam sari as ya. Diaturke Idam nggih. Sari diaturke nduk ana ya. Tanjake dados. Laut. Laut. Ye. Wow. Ya. Ya. Dangdutnya Mas. Laut.
Ya, Mbak Ana kembali ke tempat. Minangkani dawuh ki mau Mas Endun disembadani dulur-dulur sing mirsani ana dalem. Idam Sari. Ya. Iki ana dawuh saking panjenenganipun warga Mas